pesen suara wae. Rasa chat. Burung lancar moco. Kelas piro? Kok kelas piro bisa moco? Siapa tuh? Masih yo. Bro. Wah, Ki macane apa? kipas angin. Astagfirullahaladzim, bro, ki jane tobat kok. Sira ki ngawur wae kok ki MASTAP. Apa? Kipas angin. Tobat sira ki kok. Ya ampun, cah pinter kok ngono pinter temen sira ki. Lah nek ki wacane apa ki? Ki. 50.000 rupiah. Oh, nek karo duit kok cerdas. Ya iso lah nggak itu bakso. Bocah kok kira ki tobat. Gak nyong. Gayong ngomong. Pinter sih kok tak duit. Sentak gawe nyong.